Ya tentang terangno nggih, kula nate maca teng hadis niku malaikat iku yo payah tenan. Yo keselen jare sapa malaikat boten nopo. Kula nu gadah wiridan sering tak waca tapi arang-arang. Kok nak tak waca terus malaikat sambat ning Pangeran jare ra kelar nyatet. Terus ana wiridan-wiridan sing at-abal malaikah. Iku termasuk wiridan sing sering kula waca niku alhamdulillah min al mizan muntalil ma mablagh itu malaikat do matur ya Allah. Mbok ya orang itu bacanya kadang-kadang kenapa ya malaikat? Karena saya harus mencatat sak kebak langit sampai nopo bumi. Mbok ya aja sering-sering. Nah, mulane tak waca sak wulan pisan. Iku toleransi kula mbek nopo malaikat. Jadi kula niku empati no. Jadi malaikat itu ya kesel Kang, asal liyane Pangeran itu ya kesel. Cuma kesele malaikat itu ya ora kaya kesele kowe, tapi ya kesel. Lah jare Syekh Nawawi nek ana wong kamen dosa terus ya malaikat ya kesel mergo nyatet. Termasuk kesel itu nak nyatet wong ngomong esuk sampai sore ra ono gunane. Mergo malaikat iku mangkel dilebokno kanan ora omongan apik, dilebokno kiri ra omongan apik. Iku yo marai kesel secara psikologis. Dek ini iso berdebat secara pengkategorian. Kayak omongan ngelantur misalnya Rukin jago Mustafa. Ini kang bisnis sembelih lembok do mati kan ditulis dosa iku ora dosa. Ditulis apik wong kiai kok aman mikir duit kan. Paham? Terus akhirnya sambat urip wis takdir kamu Mustafa. Yo wis takdir. Terus bariku bakas bisnis sapa kan ya ngel-ngel malaikat. Dilebokno apik kok kiai kok kecangkeman dunya, dilebokno elek, nyatane orang ngrasani rondo kan di akhirnya kan. Jadi malaikat itu ya gak ada kesel, ya. Karena malaikat itu ya makhluk. Ya gak ada sentimen, ya gak ada apa? Sentimen. Malaikat gak ada sentimen sing paling dohir tenggene hadis sahih niku. Wonten gen pengajian kados ngaten iki jenenge pengajian. Terus dari Pangeran innalillahi ta'ala malaikatan sayyahina fil ardi. Allah dia malaikat sing tukang mlaku-mlaku. Terus ketika ketemu khilaqat dzikri, majelis zikir, mereka ikut. Dan mereka semuanya kata Allah, kamu harus mencatat mereka orang yang saya ridhoi, saya ampuni. Malaikat yang muni oke, tapi yo ono drengkine, muni ngene. Inna fihim rajulan khotta. Di antara mereka ono wong sing penggaweane salah Gusti. Mereka ikut majelis juga niat ngaji, golek kancane ning kono. Dadi ora niat ngaji, mergo ono kancane ning kono. Dene ngenteni akhirnya ning majelis iku. Pokoke ora niat apa? Ngaji. Ya contohnya iso diterusno nggih dari bojo, nggih dari utang macam-macam lah. Pokoknya ora niat apa? Ngaji. Tapi apa dawuh Pangeran? Ora dari Pangeran. Hum al qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Ora malaikat, masa sing rono ora niat ngaji lah. Aku wis sumpah anggere wong bergabung wong iku ora bakal celaka. Wis kudu mbok tulis apik. Ya akhirnya muni oke, tapi protes sih. Protes dari sama malaikat kan duwe apa? Protes itu gue. Kayak rai-rai sampean diangkat jadi khalifah, malaikat ya protes ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima. Rai-rai ngoten dadi khalifah wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Pantese rak kula dadi pemimpin wong tukang maca napa? Tasbih. Malaikat Pangeran unike ra nerangno. Mergo Pangeran ya pirsa nek kowe kelakuane ngono, ya ora kok terus muni ora manusa apik ya ora apik. Wis Pangeran ngendikan inni a'lamu. Mas kowe ora apa ora aku jare sing ngono tok. Kowe ora apa ora aku. Ya aja geman sering dosa ya mari ngel-ngelono malaikat. Ya nak nganti mbok ngel-ngelo dendam repot. Pala napa? Repot. Jadi mulane hati-hati di hubungan dengan malaikat. Mulane Fatihah iki malaikat karubiyin, ruhaniyin, terus sering di Fatihah kiai-kiai iku ben rapati sentimen, paham nggih ben rapati napa? Contoh sing paling masyhur nggih Jibril. Fir'aun niku bareng ape tenggelam, iku ya iman. Fir'aun niku bareng ape tenggelam nggih iman, niku masyhur binassil Quran. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi. Banu Israel. Aku iku iman nak Pangeran yo Pangerane Bani Israel. Segampangane muni la ilaha ill. Iku Jibril lu mangkel, kok penak ning donya ngaku Pangeran bedigasan ape mati husnul. Iku langsung diseseli napa? Lemah. Fa akhadha Jibril qabdatan min turabin wa dassahu fi fihi Fir'aun. Karena lemah diseseli cangkeme, kok penak kowe husnul khotimah. Cita-cita aku nyiksa kowe kok kowe husnul khotimah. Jadi wah payah malaikat itu. Sentimennya masya Allah tenan. Lah, tapi zaman kita ngaji cilik jare malaikat ra sentimen. Iku ya ilmu zaman cilik, gede ya rubah. Aku ya ngandel, kayak cilik dikandani jare malaikat tuh ra duwe nafsu, ra duwe mikir, ya ngandel. Tua-tua yo ora pati ngandel. Tapi yo kowe nak mulang cah cilik ya ngambil ilmu cilik. Ya pelem nabi enom ya kecut, tapi tua ya mateng, ya ora usah mbok protes. Lah, nek tambah suben tua-tua menawa ya tambah mau kumpul kuwe ya ora oleh mbok protes. Wae uzlah kok kumpul-kumpul. Saiki ya pantese kumpul. Padha ora jelas ya, tapi sampean iso wae ora kumpul. Jadi malaikat ngoten iki gak ada sentimen. Tapi iku mau semuanya terkendali, ra kaya kita, kayak kita itu ra terkendali sekali de sentimen hasud mbek wong no. Nah, malaikat boten, sentimen iku cek fillah walillah mau. Sangking mangkele malaikat teng sinten, Fir'aun, wong bedigasan sak dunya-dunyane, bedigasane kelas tinggi, ngaku Pangeran. Muangkel Jibril, wong kok ana wong ngaku napa? Kok penak pe mati? Tobat. Jadi maca la ilaha illallah rong genep diseseli lemah mbek sinten? Jibril. Ben ora kasil husnul. Jadi sampean mbok iku debat Jibril mbek Fir'aun. Gak roh. Nanti debat, sebetulnya saya sudah ingin husnul khotimah. Ayo lara. Kok debat barang? Alah, garu-garu. Pengadilan di hukum publik itu pengadilan. Jadi itu tadi itu boleh ya. Jibril melakukan itu boleh karena tadi orang itu kalau senang Pangeran pasti punya sentimen fillah, punya ghirah fillah. Jadi pasti dalam pengadilan itu dimenangkan Jibril karena husnul khotimahnya Fir'aun itu salahnya kan dia sudah tenggelam. Itu bimanzilatil ghorghoroh. Dia bimanzilatil ghorghoroh. Kaya wong sing wis keler-keler. Mestinya tobat yang masih rasional, masih ikhtiaron itu ketika dia mestinya di tepi apa? Pantai. Itu masih ikhtiaron. Tapi ketika wis tenggelam, tapi masih sadar gitu, tapi sudah halatan idtiroriyatan gitu, kondisi yang sudah semuanya terpaksa. Itu sudah tidak diterima tobat. Sehingga kalau sudah tidak diterima tobat, Jibril juga terima sesuci kalimah thayyibah dilafadzno sinten? Fir'aun. Ini sentimen, sentimen yang bagus. Sehingga nanti di pengadilan pasti menang siapa? Jibril. Karena ini sudah halatan idtiroriyah. Makanya dalam fikih itu misalnya pitik, ya mesti kowe sing pitik lu pitik tendang sepeda motor, duar, ya jek ana nyawane tapi kejat-kejat kan. Kejat-kejat terus rohen kesusu disembelih. Terus disembelih sampai anak putune. Iku ora oleh, iku haram karena dia punya nyawa itu sudah nyawa sing idtiroriyah napa? Nyawa napa? Idtiroriyah. Itu nak ning fikih kan dijelaskan jika dalam kecelakaan ayam itu pasti punya hayatan mustatirah. Hidup yang masih normal, maka dihukumi hidup sejati. Sehingga kalau disembelih berarti kayak nyembelih hewan hidup. Tapi nek kejat-kejat kan kejat-kejat menculot-menculot mbok cekel ya ora roh terus mbok sembelih itu jenenge hayatan idtiroriyah. Itu kalau disembelih berarti kayak nyembelih hewan sing mati. Paham ya? Tapi nak bar kecelakaan kena sikile cek plilak-plilik roh ruhin cek roh plilak-plilik terus berharap diobati jebule sebelah lah. Isih halal iku perkarane isih di halatan apa? Ikhtiariyah no? Halatan ikhtiariyah. Dadi ana aturan iku. Nak ning desa-desa ora asal cek kejet-kejet oh sebelah mati ora iso. Iku ono wis. Mbok barola ya mesti. Pemenang sing kena ndase. Kejet-kejet itu mau prosedur standar. Pancen wong ape mati kudune kejet-kejet. Ora kok perkara cek urip. Paham nggih? Iku tunggale kaya ekor cecek apa? Pedhot. Iku standare yen kudu kejet-kejet, tapi coba arani cek urip. Wis pancen ngono, aneh-aneh. Masuk kebo bar disembelih iku ora langsung mati, ya kejet-kejet iku standar iku. Yen prosedur malaikat gawe ngono. Paham ya? Nah, sekarang ketika Fir'aun tenggelam kejet-kejet itu sudah idtiroriyah, bukan apa? Ikhtiariyah. Satu gerakan yang sudah semuanya itu idtiror. Apa? Idtiror. Idtiroriyah itu sudah di luar apa ikhtiar, di luar karepe. Nah, itu tobatnya sudah enggak di. Mane kula suwun nggih, kula mau nang ngandel kula, sampean sementara lah paling enggak sampai ke alim koyo aku. Kowe nak eling Pangeran pas ngopi. Misale kepeksa ke rokok ya pas rokok. Karena itu halatul ikhtiyar, napa halatul pas ngopi seneng Pangeran. Kaya apa mletene wong ngopi? Wong ngopi utawa wong ngombe es teh, pas mlete pas sadar eling Pangeran. Niku jelas ikhtiar ya. Pas iku kowe seneng rodo ya iso, seneng maksiat iso, wong waras. Jebule seneng. Tapi nek guys loro, rodok stroke, anak mulai nyio-nyio, konco mulai nyio-nyio, wis ngising ning bantal, ah, wis abot. Seneng Pangeran jare Pangeran, bangkune wae kene ra seneng aku. Berat iki, napa? Berat. Lan kula nate ngalami kasuf niku, saurip-urip kula nate ngalami kasuf ya pas mangan, karena ya itu tadi, meskipun sekian menit, sekian detik, ke wong-wong sing para Pangeran niku ngukur ukuran parek iku ketika halatan ikhtiyariyah, ketika nopo? Halatan ikhtiyariyah. Itu kita bener-bener normal fit dan waktu yang paling kita senang. Misalnya umumnya wong lanang misalnya bareng ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan apa? Ya kadang-kadang lu bar ngopi ya mikir, Gusti, kula mati ora seneng, rasa seneng kula sitok, terus ra iso mulang, ra iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Kangge agama jenengan untungnya apa? Ini kan hazzun nafsi, ini urusan kula. Makanya banyak ulama yang nggak senang mati. Banyak ulama yang nggak senang mati, bukan karena nggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia Gusti masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Lah nak mati ra ngeloni widadari, wah hazzun nafsi. Pemenang nak mlebu neraka malah tentu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir hazzu hadzad din, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama, sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu nggak baik. Karena dengan Anda syahid, artinya berakhir Anda berjuang li'ila'i kalimatillah. Karena niat berjuang ya li'ila'i kalimatillah. Semua teks hadis gitu. Kamu kalau jihad harus niat li'ila'i kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati apa hidup? Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba sama jawab. Masih hidup. Makanya kalau kamu gak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi, ditakdir. Tapi kamu udah usah kepengen syahid. Mereka nak pengen syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan, sing penting ndang mati. Gak latihan pencak silat sih, sing penting ndang mati. Padahal dengan ndang mati mesti ambisi menang ning swarga, ndang ngelon widadari, trauma bojo elek ning donya macam-macam kan terus panjang napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja, so ini ayati li'ila'i kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kalau mulang ya seneng, itu seneng banget. Di dalu kula teng Matole ngantos setengah setunggal. Terus kula wangsul teng dalem ngantos jam 2 subuh terus mriki. Ya pikiran kula sederhana, mergo kula cek ikhtiari. Artinya ikhtiar iku cek ya cek waras, cek ikhtiar. Kuwatir kula eling Pangeran sebenarnya seloro-loronan niku wis gak keren apa? Ora ana kok. Mungkin dia diterima saking apikane Pangeran, tapi mboten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiariyah napa halatan ikhtiar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya? Mulane nek iso ya i'tiya thau'an. Thau'an niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe Pangeran. Tapi kan arah nurut, jare Pangeran dia tak peksa. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pangeran kepinginnya wong lanang ora kelayaban, dipeksa, disetrukno. Nah, iso ya ora kelayaban zaman urung stroke. Paham ya? Lah nek iso, Gus, yo ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit do kere kok malah. Ya Mas yo, ngono. Adik-adik kok ora kan. Wis mari. Aku ndongakku ya ora Gusti, bocah wis rapati keluyuran jenengan kok. Ya tak warai carane dadi wong sing parek Pangeran nggih. Dadi hukume Pangeran ku sito. Ini ku wong urip ku kon ibadah. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'andzir. Dadi ora usah kepengin kesusu mati. Ora ditusur mati ya mati wae, tapi ora usah kepengin. Piye-piye dengan kita hidup ku nambah-nambahi jumlah wong sing sujud yang Pangeran. Piye-piye dengan kita aja urip nambah jumlah wong ngaji kan lumayan nggo rame-rame. Paham ya? Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo fadhailu syuhada, wong-wong sing mati syahid itu dekne kepengen mati. Dekne gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi li'ila'i kalimatillah, dan teng hadisnya seperti itu, man qatala litakuna kalimatullah hiyal ulya iku fahuwa syahid. Dewe ngenak dewe Kanjeng Nabi, wong perang kok niate kalimatullah hiyal ulya iku dekne syahid. Berarti niatnya dia kan memberi kontribusi terhadap li'ila'i kalimat. Lah engko sing ditedir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate terus semangat. Semangat benang apa? Mulane cara kula perang, panglima perang. Mustafa Ruhin rata, oh semangat syahide mesti kere-kere panjang ini mesti. Wah, Jen kok gak gue tameng? Wah, mboten. Alamat iki, alamat mesti. Alamat. Padahal sing suga-suga nganggo standar apa? Kapan? Kan gak nggo tameng, mboten. Lho pedagang wis rusak kabeh. Wong ora apa-apa mboten. Wah, alamat ini apa? Tapi ya apik dibanding wong kafir ya apik iku. Cuma itu kelas yang kurang. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama, nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti tentu Allah memilihkan nabi itu kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi nggak ada nabi yang ditakdir kapundhut fi ma'rikatil kufar ya. Ya tentu semua nabi syahid, pokoknya nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kapundhut. Karena kalau nabi kapundhut berarti simbol ilahi kalimatillah itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kapundhut apa syahid, meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kapundhut fi ma'rikatil kufar ketika duel apa? Duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama, ya kita khusnudon, semuanya kita khusnudon. Kalau orang yang mati syahid fi ma'rikatil kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama mengikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat syahid itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya aku nang perang, nang mati mesti terus ambil, nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari, mesti urutannya kan enggak. Sebenarnya kita perang litakuna kalimatullahi hiyal ulya wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah, jadi kan wa ja'ala kalimatal ladina kafarus sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Kalau itu enggak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri kowe ora pati safety lah, ora pati jaga keamanan, rapati opo. Lah ora perang ora tak jak mus, kowe ruhen wis ora telepon. Wis janji ya, Gus. Kos sama sarungan terus edar-edar. Lagi perang 2 detik wis mati sih. Wah, malah ngel-ngel wong. Ora oleh lane ngaji. Iku nek apa setahu kula para ulama ngendikan. Sampeyan delok teng tafsir Syekh Nawawi ketika ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Itu beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya, niat apa? Syahid. Soal Nabi ngendikan فضائل الشهداء, tentu ya kita percaya. Orang yang mati syahid itu begini-begini, fadilahnya begini. Oke, itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat. Sholat kan apa ditompo Pangeran. Sholat itu juga itu niat sholat tembe ditompo Pangeran tok itu حظ النفس. Sholat nang ditompo Pangeran, kok nak ditompo aku dilebokno swarga, ujung-ujungnya kok nang ngeloni bidadari. Ya ora, nak niat sholat itu wis niati وكن من الساجدين واركعوا مع الراكعين. Gusti, pancen adone wong ning donya iku sujud. Pantese jenengan disujudi. Titik wis, iku ditampa Pangeran malah. Kalau baleni malih, nak niat sholat yo Gusti, pantese jenengan disujudi, pancen jenengan Pangeran. Pantese jenengan dirukuki, pancen jenengan. Jadi keren, Mas, wajar lah kula kawula ino badhe kula tak templekno teng bumi demi sujud teng jenengan. Ora pak malah mikir حظ النفس, tompo sujud kula iku amatir iku jenenge. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tompo sujud kula, kula mlebu swarga ngelon widadari, utang lali macem wis ngono iku. Kelakuane wis ngono iku. Cek susah sing ngelem Pangeran sing ikhlas. Wong kok eleke ngono. Kadang-kadang mbek wong ya mangkel. Dimangkeli wong apik, wong sujude tenan. Disenengi cek gobloke. Lan kula niku dadi kiai ya bingung. Akhirnya dadine ngeten iki. Ambek bingung sithik-sithik tapi mlaku. Jadi kabeh perintah ning Quran iku واعبد ربك حتى يأتيك اليقين وكن من الساجدين واركعوا مع الراكعين. قم فأنذر وربك فكبر, jenenge Pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungno. Ora kok ngagungno Pangerane pikirane nang ditampa nang mlebu. Wis mesti Allahu Akbar, jenengan pantese kula takbiri كبيرا والحمد لله كثيرا. Pantese kula dadi manusa nggih إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من. Pantese kula nggih matur jenengan, jenengan sing ngatur langit bumi. Kula sekali-kali tidak akan menyekutukan jenengan. Terus إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kagungane jenengan kabeh. Nah, kowe kan gak, salat kula kudu entuk opah swarga. Haji kula nggih kudu opah swarga. Mergi kula mun bosen di bojo elek, lah iki kerja entuk opah bojo akeh. Ayu. Iku kelakuan nopo? Iku ajarane sapa? Aku dadi ulama ora tau ngajari ngono kok muridku kudu ngono. Lah, iku kan kreasi ide, iku bid'ah. Lah, ora ana gurune do nglakoni ya jenenge apa? Wong gurune ora ngajarno ngono kok muridnya do dadi. Wong saku kabeh guru-guru kita ngajari إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Mangsa aku wong waras-waras ngajari nih, tapi kok dadine ngono ya ora roh, iku di luar kendali no. Di luar apa? Cara partai politik kok wis ora iso dikendhalekno. Ya, tapi kabeh ku proses nggih. Muga-muga baru kayak goblok ku Pangeran maklumi terus dianggap rapopo. Alhamdulillah. Ya siku tok satu-satunya harapan. Mergo nek kowe ngaji-ngaji fikih kan ngono, angger ana wong salat kok keliru. Angger إن كان عالما عامدا بطلت صلاته. Tapi وإن كان جاهلا لم تبطل, kok penak. Angger bangsa ora roh iku hukume ra sida napa? Batal. Lan kira di kanca alim kula. Ah, dadi wong alim gedun. Lah piye? Lah men batal lah malah. Angger ning bab salat bangsa salah kan ngono. Nak wong iku عالما عامدا kok wonge ngerti kok tetep nglakoni, ba. Tapi nak bodoh gak batal. Kok penak, Gus, dadi bodoh getun dadi wong alim. Jadi perkarane amen apa? Batal. Ya ngono to. Kowe misale mangan daging asu, ngerti nek iku daging asu hukumnya apa? Haram. Nak ora roh. Alah, kok penak dadi ora roh. Ya ngajar. Ya tak warai malih nggih, dadi kula suwun dilatih, ikhlas iku dilatih. Kan nek kepen nikmati ning donya wis pokoke mangan, ngopi, ngombe es teh iku wis nikmat-nikmat diparingno Pangeran. Mbok yo sekali sujud iku wis ora usah mikir nikmat sing kembali ke kowe, wis nikmati wae. Pantese kowe iku sujud ning Pangeran. Wong ajarane sujud coba tak waca nggih teke sujud. Misalnya sujud syukur atau sujud tilawah. Sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebetulnya ajaran sujud umpama kita donga kan ngono, ya Allah, wajah kula nu sujud teng jenengan. Jenengan nu sinten? Jenengan adalah zat sing gawe mripat kula, gawe kuping kula, gawe senjata yang saya butuhkan dalam fisik saya. Semuanya itu bi haulihi wa quwwati. Semuanya hanya kekuatannya Allah Subhanahu wa. Terus dipuji fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sungguh engkau zat yang terbaik dalam penciptaan. Artinya iku tenan, iku kawula tenan. Nak sujud yo muji Pangeran, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kok sujud ni subhana rabbiyal a'la dibaleni ping 3. Maha suci zat sing dhuwur. Ora kaya kowe sujud itu semangat duh, Pangeran wis ora keduman. Pangeran kaya apa ya? Kaya kantor sing proposal pokoke dijaluki. Yo oleh Pangeran yo seneng ae, mergo wis makome ngono iku wis. Alhamdulillah dibaro lah, nyatane ya mbek Pangeran dibaro. Tapi nyatane dibaro ora disembadani kan. Iku bukti ada masalah. Kok nyatane kok ora napa? Tawarai gitu terus nake kepengen daftar jadi wong apik ya dilatih. Ya aja terus lah, wong apik terus juga mungkin, tapi dilatih lah. Sekali-kali wis iman ainul yakin, hakul yakin lah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mulai dawuh Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an altahiqa bil mauta. Umpama ora ana barang telu, aku wis kepengin mati. Andaikan ndak demi tiga hal ini, saya sudah ingin mati. Karena tiga hal ini saya ndak ingin mati. Satu, an adha'a jabhati lillah. Saya gak berani mati karena saya masih menikmati sujud. Hanya dengan saya hidup, hanya saya masih bisa sujud. Dua, karena saya masih bisa berjuang menegakkan kalimat Allah. Tiga, saya masih bisa ngaji, menyebarkan kalimat-kalimat thayyibah pada umatnya Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya mereka itu ingin hidup bukan karena ingin wis melarat suwi, aku mau mati nak ora sugih. Kena ngono kan cita-cita mau jogeman. Jogeman mas yo, kowe wani urip mergo di cita-cita apa? Melarat wis suwi nak ora sugih mau apa? Mati, jogeman. Jadi kita berani hidup dari Sayyidina Umar, andaikan tidak tiga hal saya ingin mati. Tiga hal yang menjadikan saya tidak ingin mati, satu, an adha'a jabhati lillah. Saya karena masih berkeinginan meletakkan jabhah saya lillahnya, kamane aku cek kepengin. Ya baik, kalau suwun lah ya dilatih, kok sithik dilatih. Terus ngoten nggih, kula suwun sangat nggih, terus aja geman wong terputus saking ulama. Di ulama itu fatwane itu paling ya paling akurat. Kalau neliti banyak fatwa, tapi nggak ada seakurat fatwanya ulama karena tadi setelah dijelaskan itu semua fatwanya itu multaqathun atau diambil min durori kalamillah, mesti dari mutiara-mutiara kalamu. Kayak tadi memang semua jihad yang diterangkan Tuhan itu pasti litakuna kalimatullah hiyal. Nah, terus orang itu meniat syahid itu kan gara-gara ngerti fadilahnya mati syahid, terus semua orang kepengen mati syahid. Nggak ngerti itu ada aturannya. Ya aturannya tadi yang jihadnya li'ila'i kalimatillah cuma ditakdir. Ya sama kita sujud itu niat sungkeman yang Pangeran, meskipun Allah karena baiknya menerima sujud kita. Tapi kalau cuma orientasi sujud itu ditompo, berarti kan orientasi menguntungkan diri kamu sendiri. Paham ya? Jelas ya? Alhamdulillahil mizan wal muntaha wa mablagh ridha wa zinatul arsh.